Ingkang kula suramrih maringi lampah kula ya injih bilanipun kengyang para Pandhawa pasrahake margesih kinen suta ngaten wonten pikir Pandhawa jalaran kengyang anoman nampi jejibahan kinen gembleng kinen boyo wetah anggir margesih saged dados satriya tangga ingkang migunanipun Prabu Salat Bangsa injih kula pun margesih namung esokaken sedaya dawuhipun Kanjeng Hyang Anoman purnaning praging Bratayuda Jaya Binangun kengyang para Pandhawa ingkang unggul ing yuda satemah kengyang boyong saking amarga Pringgari Astina menika sampun ngancik jaman enggal tegese jaman anyar dika pirsa boten sababipun menapa anggir margesih dipun suwitaken mapan wonten mikir Mahendra uga nyabut drika ingkang kathah kula malah babar pisan boten tanggap dhateng lekasipun Kanjeng Hyang Harjuna dalah para pepundhen Pandhawa kawula boten damel malih kengyang Puntadewa lengser keprabon saking negari Astina awit kalenggan samangke purnaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang dados Nalendra Ngastina nggih Yuwastina menika kengyang Puntadewa boten damel malih badhe lengser sinten to nek badhe nitosi klebanipun boten wonten sanes namung duka anggir parikesit lamun Todetela kula ingkang kapatah minangka Nalendra Ngastina prasajan kiwala kula boten sagah yang sababipun menapa anggir parikesit boten sagah dados ratu kula menika ngrumaosi bocah bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange nyuwun duka ingkang kathah kula boten sagah dados ratu ing Ngastina ya parikesit ya Wes mesti coba pase foto
Nadyanto dipanggil kali kesik boten sagah. Nadyanto dipanggil kesik ngrumaosi dados maksih bocah bayi wingi sore dereng jangkep kawruhipun nanging nggih. Lamun to jagat menika sampun mudhing dipanggil kali kesik ingkang kewahyon. Antuk waktune ratu kedah dados ratu ing Astina panjenengan boten saged indho. Menapa kula pantes dados ratu ing Ngastina yang kenging menapa boten pantes. Wonten tetembungan wong tuwa nglakoni prihatin ku mung napake anak putu. Sampun ate mireng tembung menika. Nggih, Eyang. Wong tuwa nglakoni prihatin, wong tuwa rekoso, wong tuwa laku. Menika mung napake anak putu ora kanggo kamuktening wong tuwa pribadi. Kanthi lampan menika mestinipun angger paregesik sampun nate mireng gedhonengan. Kengiyang Harjuna nglampahi tapa brata wekasanipun antuk kanugrahan wahyu Makutharama. Wahyune ratu menika kengiyang Janaka. Lajeng Kang Rama Abimanyu nglampahi tapa brata ing madyaning wana Krendayana antuk wahyuning ratu kang sinebut Wahyu Cakraning Rat. Kengiyang Kang Rama sedaya nglakoni prihatin namung kagem anak putu kagem ndika anggil paregesik. Mang percaya kaliyan Kengiyang Anoman. Inudrat ing jagat pinurba ing dewa. Angger paregesik boten dangu malih badhe kawisuda jumeneng ratu wonten ing negari Jawastina nggih Ngastina menika. Pripun kaget sampeyan? Inggih kaget mawon. Iringan ketoprak kok iso nggo wayang bener. Dayane Wahyu Makutharama kaliyan Cakraning Rat. Dayani marga kamukten kagem anggir paregesik. Mila panjenengan anggir dipun setraken mapan wonten jroning pertapan menika Kengiyang Anoman ingkang tanggel jawab badhe gembleng kawruh agar tuwin kawruh halus. Awit ratu menika kedah sembodo gawe tentreming para kawula aja nganti gawe tintriming para kawula. Kawruh agal kawruh halus kedah nyekapi sabudayanipun. Nggih. Kula sagah dados ratu wonten Ngastina nanging wonten syaratipun ya. Syaratipun menapa ya? Syaratipun Paduka Yang Anoman sampun ngantos negakaken dhateng kula. Kula suwune yang mayang para maksih jangkungi lampahipun paregesik ampun sumelang. Suwanci-wanci Kengiyang Pandhawa, Kengiyang Harjuna ngaturi anggir paregesik badhe kawisuda. Mestinipun Kengiyang Harjuna badhe rawuh wonten Wukir Mahendra menika. Kengiyang Anoman prasetya janji boten negake dhateng jenengan nggih.
Aturaken guring panuwun kang tanpa wani. Nggih. Monggo gadulah kanuragan. Ratu niku ora mung tudan-tuding, ora mung perintah. Ora mung muding marang Senopati, perintah marang prajurit Senopati niku boten. Sewanci-wanci wonten bebaya kedah saged ngayomi piyambak dhateng para kawula. Nggo. Gladen prang tanding mesak kaliyan kalongan. Monggo matur nuwun.